Nyangol. Nggih, Mbah. Niki lak didamel derek-derek ingkang profesine dados petani niku, Mbah. Ten sapin, ten gal, ngoten nggih. Nggih. Kersane tandurane niku mboten dipangan wereng, mboten dipangan hama, kersane saged subur. Niku nopo enten menapa ubo rampene wonten rituale wonten carane saking ilmu Jawa Mbah. Wonten. Pripun? Tapi enten pitukon utawa lakone. Nek nandur aja ngantek dina sirikan utawa alangan. Tegese nek diterak beberapa kali kula nopo aken kali panjenengan niku enten beberapa pertanyaan atau nopo utawi pitakenan-pitakenan khusus ingkang babare mungkin menawi wulan suro. Rahasiane wulan suro niku nopo Mbah, kok kata sesepuh ingkang purun medar ilmu jeroan niku menawi nenggo wulan suro riyen. Wulan suro niku dikawit yang Jawa. Suro niku saentene urip saantene nopo disebut niku sami do uro pados engkang diremeni menopo kasebut dino suro sami do uro nek jaman rumien jaman sesepuh pados penglemunan nek jaman sakniki pados pangan utawa duwi pados penghasilan. Aja kuku mbak neng tenan. Bisa ditraining neng omahe jenengan siap neng gone pasaran oke. Lho wong ya lho. Ya gaul. Ayo lah. Aja sopaneng. Santai. Rabi-rabi. Jodoh lahir, Pak. Jodoh nirung lahir. Boleh. Ini mbak lanjut ya. Nggih, monggo. Salajengipun napa leres mbah, sok nek kapundhut iku wonten siksa kubur. Wong Jawa ni kedah nek kapundhut peteke mujure sing mesti ngetan. Gandeng kok mujur ngalor pun nyake kodrate urip utawa mati. Kabeh duh kerambiangan. Terus niki menawi tiang sampun kapundhut nggih nggih terus ini kesalahan utawi dosane kathah niku Mbah nggih niku dikum ten gene neraka nggih nek mpun ruwesi ngumbahe Mbah nembe dilebetaken ten gene surga lha niku kula padosi dalile ten pundi nggih. Wong ya bingung ya, dereng nemu ya, pripun niku, Mbah? Dalile niku teng urip mungkin nek jenengan kepanggih saged nerangno. Nek dereng kepanggih goroh omong contone kaya rembulan. Alias neraka. Nek srengenge iso nerangno soale urip. Nggih, nggih. Mboten iso goroh metu esuk sampai sore utuh bunder kasebut burak kencana arane. Iya, yeah, iya. Yeah. Nek bumi rembulan windusium isine godho tok. Metune bengi. Siap, ajeng pitakon urip monggo lah sedulur. Saya lah lanjut lah, kamu lah. Oke, wala. Santai, Mbak. Aja wedi. Kula kan jenengan padha uripe. Niki kebiasane tiang Jawi, Mbah. Nggih. Nyuwun dinten ingkang saya didamel tumbas barang utawa kewan raja kaya sapi, wedhus, kendaraan tumbas helikopter ngoten nggih. Nggih, beda tujuan. Nggih. Sing leres kalih sing dihindari hitungan Jawa. Nggih. Ngeten. Setunggal-setunggal mungkin mboten padha. Sing jenengan tuju tumbas niku sing nopo? Contone sapi, nonton hitungane. Suku watu gajah buta ratu. Hitungane saniki jarak pinten setupaing song pura wolulas jenane tong tak warai
Jenengan itung. Suku. Watu. Watu. Gajah. Gajah. Buta. Ratu. Sak enteke 18. Watu, gajah, buta, ratu. Suku, watu, gajah, buta, ratu. Suku, watu, gajah. Gajah berarti sae. Oh. Nggih. Ampun ngantos kepanggih suku utawa watu. Niku pincang utawa geringen. Ratu niku sae. Sae. Berarti namung sebut sapi raja kaya. Nggih. Berarti namung anu, Mbah, diitung dinten niku mawon. Nggih. Ratu. Ora usah dukun, apalno. Mbah nek kados bayar. Nek kados kendaraan pripun, Mbah? Kendaraan wonten. Mundute cucuk waduk silit. Cucuk waduk silit. Nggih. Lho niku nyata kok, mboten jar ya. Niku sing leres nopo? Jenengan etong, etong sik 19 18 pun 33. Eh ben. Cucuk waduk silit ngantek 19. Pun jenengan etong niku lah tenan. Nek mboten bisa etong sing tiba silit montore jenengan utawa mobil alip motor jenengan nek mboten rewel rusak. Nene tiga suku? Mboten sukuan iku rak raja kaya, ampun diwarna. Waduh silit. Aku kok malah bingung, Mbak. Jenengan hitung cucuk waduk silit 3 ngantos 18. Mboten ngelmu niki hitungane per dukun, wong kula mboten dukun. Mau ngantek sesok siap. Sampai sesok siap. Aduh, aduh. Bon, niku nek omah dihenten guru ratu pendito wali. Guru ratu pendito wali. Nggih. Sekawan. Sekawan kantun piyayine nek kados niki kudune nek gawe omah jejere kudu pendito. Guru ratu pendito wali. Guru pendito wali. Guru, guru, terus ratu, ratu, pendito wali. Berarti misalnya wong sedulur nek ajeng diapalke monggo lah. Lagi jodoh. Guampil berarti, Bang, nggih. Jodoh, jodoh dipundhut keng dino, mboten keng dusun kalih jenenge panjenengan. Di as mungkin diikuti teng jongkok kalih sepiangin teko. Arah niku mau nenten mulai nomen jenengan teng arah lor wau sudut Mbah Gareng gaul gaul matuk ngalor ya. Sarjana segala ilmu sarjana kali jadi pegawai moh bagiannya angon mau dimuning polsek gawane pecut dimuning polres gawane pecut bagiannya angon. Oke, Mbah niki lah didamel derek-derek ingkang profesine dados petani niku Mbah, ten sapi, ten gal, ngoten nggih. Nggih. Kersane tandurane niku mboten dipangan wereng, mboten dipangan hama, kersane saged subur. Niku napa enten menapa ubur rampene wonten rituale, wonten carane saking ilmu Jawa, Mbah. Wonten. Ripun. Tapi enten pitukon utawa lakone. Nek nandur aja ngantek dina sirian utawa alangan. Tegese nek diterak akeh ora dadine. Mula di sing sebut nek pari ki mbok Sri. Mbok Sri Kemara, mbok Sri Sedana, mbok Sri Sedara, mbok Sri Ruwet, mbok Sri Putih, mbok Sri Pengarah, mbok Sri Gading, mbok Sri Penganti. Bidange kula-kula tiyang tani. Arep diklumpukno wae tanggane iso ning dosa nek kanggo Islam, nek kanggo wong Jawa gak apik. Diketok di training, oke. Bidange kula diiringi karo pendanyangan, teko. Jupi Mbah, diajari ngitunge Mbah. Misale nggih, niki bapake badhe napa nandur jagung, nanam jagung ngoten nggih. Nggih. Pripun carane ngitunge? Saged tapi wedale mangke nek sura niki. Oh, ngoten nggih. Niki nembe cuplikan. Siap. Tapi enten.
Nggih. Mun ajeng urip sing pripun siap. Terus gak jarene. Wonten iki, Mbah. Nggih. Ijer Selasa Wage iki lairé anakku dadi apik ngono. Pokoke ijireku dikengken kelahirane putrine dino lairé. Dino lairé. Sak keluarga niku lho. Niku leres napa mboten? Nggih, nek niku kula kok mboten bingung. Asjan-jane nggih mboten apik. Contone nggih. Tapek nyata. Kula tiyang estri. Bobot lairno dina stupaing. Apa stupaing saiki aku nglairno karo icir. Tapek nyata wae nggih, Mbak. Upama kula tiyang estri. Stupaing saiki aku nglairno karo icir, apik. Nggih, Mbak. Terkait pertemuan kalih sang guru sejati nggih nggih sang guru kulo sejati kula angsal keterangan guru sejati menika enteni ten nginggile kula kalih jenengan sedaya kan terus enten sing guru sejati niku ten ngene kepalane menungso duka bagian pundi nggih nah menurut panjenengan guru sejati niku pripun enten wujute napa mboten titik keberadaan niku ten pundi Mbah nggih matur suwun nek guru sejati niku wonten titik utawa keberadaane aturipun Bapak wau niku gangsak cengkang kalih panjenengan lan kula sedaya mboten iso rumaket neng sakit ditangkleti sakit ngomong nggih boten iso jiwa cengkang saking jarak tubuh nggih nggih kemungkinan niku boten lengah saking ngajengi panjenengan mula panjenengan pun direngkuh sisira trah keng turunan nggih niku kembar kali anu menungsane napa pripun mbah sami kali panjenengan persis nggih.